Bismillahirrahmanirrahim. Anggap ini. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Ankabut. Tawi kiku surat Ankabut makiyatun wa ya disun wasituna. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Ahasiban nasu ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun. Uta alif lamim wa Allah uta Allah iku a'lamu dat sing pirsa bimuradihi kelawan sing dikersakno Allah bidzalika kelawan ngono-ngono alif lam. Ahasiban nasu. Niki surat sing paling kula wedeni kula pas latihan ngalim surat paling kula wedeni surat napa? Ankabut. Mergi boten biasane Allah Ta'ala niku medhek-medhekno tiyang sing pun iman, tapi teng surah Ankabut niku Allah medhekno utawa ngekeki peringatan tiyang sing pun napa iman. Niku dituntut duwe bukti loyalitasnya teng iman. Iki dituntut gada bukti loyalitasnya teng napa iman. Sehingga awalnya Allah ngendikan apa manusia itu mengira dibiarkan tanpa diuji setelah mereka mengaku nopo iman. Setelah mengaku iman justru kita nopo mulane kula niku kepengin sowan pangeran niku posisi nate ngampanyakno sujud, syukur-syukur sering sujud, paling enggak nate ngampanyakno nopo misalnya ngaten iki rumakno tenengan kene sampean kepengin para pangeran. Kita ketika normal waras pas waras pokoknya nikmat iman, nikmat paling gede serauna nikmat gede kaya nikmat iman bina kok Islam mubalik yang ngomong ngono, wong awam yang ngomong ngono sing setengah sarap yang ngomong ngono tapi bareng rada duwe itu bengok-bengok padahal sedua nikmat paling gede rupanya nikmat iman bina kok Islam mestinya kan serah perlu lemes, serah perlu susah bareng rada duwe lemes jadi itu nikmat paling gede, kaya cek lemes. Sampai tak takoi pangeran iso jawab. Kowe takoi. Nikmat paling gede apa? Iman Gusti. Cara ora ana liyane ora apa-apa, ora apa-apa. Ora gede duwe. Apa? Semper. Semulane wong kudu istighfar ya, karena kita ini punya sekian kenaifan sing luar biasa. Muni iman tapi nak diuji rahasia. Semua naik pulau nunggu nanti saya jadi susah, jadi susah ya seneng susah ini ku engkau nang awak dewi rong diuji seneng ini ku ya keliru ya lah gusti pulau nu sering dengar pengiran ya tapi sama naja anak pulau pun gusti keliru lah yang penting bener tapi ya pengiran pak saya paham dengar pulau sebenarnya harus sambo amini pun gusti keliru lah yang penting bener. Maksudnya keliru lah ngeten, Gusti masih kula keliru lah carane nyembah jenengan. Tetep nyembah jenengan ku bener, jenengan pantas disembah. Maksudnya cara kula salah ra Allah, sing penting jenengan tetep pantas disembah. Cara kula salah ra Allah. Mergo Allah niku kalian kekasih, iku ora nuntut cara sing bener. Asal pas untuk jadab. Jadab iku ya rada saenake dhewe. Mergo ana wong iku wiridan ngeten. Ya Allah, buat kalau mau pergi itu bilang ke saya. Engkau tak tata no sepatunya jenengan. Buat kalau mau pergi itu bilang saya. Nanti tak carikan kuda terbaik. Nanti saya hias terbaik. Terus teng cerita niku Nabi Isa itu liwat. Kila Nabi Musa. Tapi teng riwayat-riwayat itu Nabi Isa. Nabi Isa rak Nabi paling rangamu. Ani gua akhirnya ngamuk. Kamane ngamuk. Rumah samu pangeran koyok gue butuh kuda butuh sepatu. Maki-maki bik Nabi Isa. Jadi orang desa wau, ya Nabi Allah, kalau buat niat ngoten, kalau nusangi senengnya pangeran, bayang nopo kalau kalau urusi kalau rumah, jadi nusangi senengnya pangeran, apa diurusi, apa di rumah, ini rumah. Ternyata Allah itu menegur Nabi Isa, gila Nabi Musa. Oh coba amuk wong iku, aku seneng roh carane muji aku ngene. Ben wong muji aku sesuai cara pandang dia terhadap aku dewe. Mulane aja mbok nut tapi kowe kudu nampa ilmu kuwi iki. Aja mbok nut. Tapi kowe aja darane ilmu iku ora ono. Wong ora ngaji kitab iku aku wis ngaji. Wong kok sombong, wong ora ngaji kok bantah sing. Nah,
Ilmu itu ya enak bener ya, senajan itu salah. Mereka orang berontong, berontong itu anaknya salah. Ayo jajal, kabeh kiai itu rada dosa gede, nak nuruti ilmu hakikat. Aku tak rewang ini, bila-bila ini agamanya Allah. Agamanya Allah itu ada bila-bila ini lah apa. Allah itu pangeran ada bila-bila ini. Apa-apa butuh pembelaan. Tapi pangeran piyambak itu sebagai zat yang tidak sewenang-wenang. Nak ngistilahno zate iku ora ana tenan. Awas kena salah paham neraka tenan. Nak ngistilahno zate iku Allah ngeten, in tukridu waha qardan hasan. Apa ora dadi maf'ul be? Maf'ul be iku objek ta subjek? Objek. Apa ngistilahno zate kuwe nak ngutangi Allah. Ayo in tukridu maknane apa? Kuwe nak ngutangi Allah qardan hasan. Ya Allah kok buta utang, sing diutangake ya kuwe. Tapi tiap wong nyumbang masjid istilah Allah intan suruh Allah. Kowe nak nulungi Allah ya Allah nulungi kowe. Apa terus wong sing ngomong ngono ku salah? Pangeran apa lemah sehingga butuh pertolongan? Pangeran apa wis kere sehingga butuh utangan? Ora ana ngono jare Imam Ghazali jare wis pokoke nak masalah omongane wong isek, wong mahabbah ora ana ngono-ngono, nan pokoke ngono. Mulane nak ndonga koyo aku, Gusti mpun salah lah, pokoke bener. Bon ini mesti bener, salah lah. Maksudnya kue nyembah pangeran salah lah, tetap bener. Wong perkara ini kue nyembah dat sing perlu di senajan toh caramu. Nah, ayo sopo sing sujud bener nih gini. Ara ono, tapi tetap bener wong sing boh sujudi pangeran. Meskipun cara nih salah. Orang cara nih salah gitu. Kue bareng dulu imam mesti sujud. Sebelum sujud, tambah lo sujud. Jadi ini gue yurai pengiran. So, ayo sopo sing sholat raweh yang pengiran. Modelnya dulu imame. Bareng imame sujud. Bareng sujud. Bareng sujud itu suwi. Mergo nyongkon imame ru sujud. Bareng dia dulu asem wis kate. Wong sujud kok ketun. Wah asem. Aku wis kadung sujud suwi dibeli imame wis. Lha iku wong sujud ning pengiran kok ketun. Iku dosa gede tak dosa cilik. Tapi pangeran yo maklumi wong cah elek ngene di barno ngono wae. Mulane wong aja kaya kiai, aja kaya ulama. Ulama mbek kiai tetep ana salah wong trimo manungsa. Kadang darani sujud itu nak ngene rasa, salat nak ngene rasa. Tapi yo ana ulama sing sak dhuwure ulama. Wong nyembah pangeran kok rasa. Kliru Allah yo tetep sah. Wong nyembah kok rasa. Mana yang pulau ngaji kita mahali, cak sarang kata sing ngaji pulau nonton cak selalu ngaji kita mahali. Kita mahali ku kita pe ulama, sing saya satu beri ulama, jadi ulama e ulama. Sing, itu yang nak guyunan ni. Sama saya kita bedai. Ono wong sujud sikile siji rontok diangkat sah ora jamus mesti merasa Mustafa. Aku serok kelakuan yang Mustafa. Kau syarat sujud itu pitung anggota gatok, tangan loro, dengkul loro, lapan. Wong nak cara kiye sing fanatik gak dipetek wae. Rasa. Macam-macam lah. Aku rasa mbok feki ya iki suwene feki. Feki emang sama ogar. Oke, kita sepakat Mas. Sujud iki anggota pitu. Kowe ra sujud ya ngono. Pas ngimami tok pas dhewean. Ben nak ngimami dipetek nak ngomong ora. Kok didelok wong akeh. Wes. Berarti sujud tem nak ngono sah. Misalnya rapat ngono satu, enggak jawab. Enggak. Lho, aku sing ngono. Nah, rapat ngono iku rasa cara feke. Misale jengkat sikile sitok, tetangane sitok rapat isa. Saiki nak diwalik. Ngerti ke diwalik? Ana wong sujud ngono, bathuke tok keramik. Terus sikile diangkat sitok, tangane diangkat sitok, sujude ning berhala, sah murtate to. Sah dengan meyakinkan. Lah iya digo murtad sah kok digo pangeran. Paham ta maksud? Gampang di murtad sampai sah. Lah iya mulane wong iku ngaji ben ro. Cek angel ya agama digo murtad gampang kok digo takorup. Mulanya ulama sing ngendikan umir tu anas juda ala sabati agumen iku maknane idealis sujud iku ngono. Tapi nek ora ngono aja terus tarani. Ora.
ana ulama sing darani iku syarat. Sak ana sing darani iku syarat afdol. Paham ya? Paham ora mesti kok cukup kok ngene kok. Mergo nek sing liru ruhine ora apa-apa, ruhine wis tak utuh wong difatwani dene ra ngandel. Nek Mustofa kan wong anteng, jenggoten terus omongan hati-hati. Iku sekali ilmune keliru iku menyesatkan. Mergo napa orang tuh cenderung percaya, napa cenderung? Lan sekali ana wong khusuk kok fatwane keliru paling bahaya kanggo agama. Disebut fasadun kabirun alimun mutahaddiku wa akbaru min jahilun. Nah, saiki sampean tak bedheki. Allah iku zat sing paling kuwasa. Ngistilahno zate yo intan suruwaha kowe nak nulungi Allah. Apa iso mbok mabuk nak ngono iku kalimat sing salah. Wong Allah kok buta pertolongan. Yo ora ono ngono-ngononan, prasane wong seneng kepengin nulungi. Apa ora sok mbok semprit. Mletemu lho, apa mbok tulungi, apa pangeran sih mbok? Yo ora ono ngono, pokoke wong seneng iku misale kowe seneng. Hidup Nabi Muhammad, hidup Maulid. Awak dhewe kudu bela Nabi, nek ora wis bahaya. Wong kowe kok bela Nabi. Wong Nabi wis dilindungi. Tapi prasane wong seneng yo kepingine. Bela. Yo ora usah mbok takonno. Ungkapane wong seneng ora hukume jare Imam Nawawi ben sauni-uni. Misalnya Mustafa seneng bojone, dia seneng kowe. Mergane apa Mas? Mergane kowe ayu. Kan gak iso dimakum. Berarti kowe aku nak wis elek sok ben kowe gedhe ngaku. Yo ora ono ngono. Wong senenge omongan luweh wis ra mabum-mabuman. Sekali dimakum kan fatal. Mergo kowe ayu dik. Wong berarti aku sopan asale. Gak ngono. Kowe ra seneng. Yo yo gitu. Lah iku paling angel ning gone bab mulane ihya iku ana jenenge kita busauki wal wujdan. Bab omongane wong bronto ning pangeran. Nggih, bab omongane wong bronto iku ora ana hukume. Tapi kira usah jajal-jajal tak njadap ku buta wali. Nara wali jenenge gendeng paham nggih. Paham nggih. Jale aku ndonga kliru wong darani jajal, lan aku darani goblok. Mulane ada ora mergo wong mesti salah. Paham. Wiritan tertinggi jari Nabi itu mengenai itu ilahi anta-anta wa ana-ana itu maknanya itu saja ilahi ana-ana ya anta anta ilahi ana-ana mereka harus kebingungan ngeredak saya hubungannya di sini sampai pengirahan harus kebingungan akhirnya nak wiritan ya Allah kulo ke kulo jenengan ke jenengan kulo ke kulo jenengan ke jenengan kulo ke kulo jenengan ke jenengan ayo jadi wiritan ini masjid nara dobrak padahal itu hadis sahih delok nih sahih muslim bab kabuli taubat ngono dadi ilahi anak-anak anta-anta ilahi anak-anak anta tapi kok omongane wong isek wong sing wong sing mulane Quran iku ya ana bamenan jari Imam Sawi sing nyari jalalen wa hadza min tanazzulatil maula al-karim ketika Allah mengistilahkan dirinya butuh dihutangi butuh ditolong itu bukti nak Allah mulang adab ning kita seakan-akan Allah butuh kita padahal kita yakin Allah ghaniyun tapi Allah saking sopane seakan-akan butuh ke kita padha kita saking senenge ning pangeran seakan-akan kita siap membantu pangeran padahal kita yakin Allah ora butuh bantu mulane wong jengaji fikih tok mulane wong iku ya wajib panut ulama, tapi nak ulama darani sholatnya wong awam merasa ke sujudi radhi tetek ya nak semua itu seperti anut ulama yang rontok ngawur sidik-sidik, yang rontok bener, roh semua ini sah, mau tinggu murtad, sah kok tinggu tak perlu merasa ya jangan anut aku khawatir aku raisa nerangno kayak aku mumpuk gue gak ada batasan tanpa kiai pokoknya jadi gue sebab gini, lah dari apa? Mbak Rano kalau aku bolak balik ditakoi tiang ngoten itu perkara ini aku muni anut gue sebab ini balik nerang no raiso ya, perono kan makanya kita menerok sama anut aku, mau nak pas nerang no raiso paham ya, lakoi, pokoknya jadi gue sebab surat itu ngawam, apa? Tapi rasa perkara ini matanya Fatihah itu lahan sujudnya orang dipetek, cara aku rasa ya wis mung cara kowe ora cara pangeran. Iki cara kowe ora cara loro. Mulane ana ulama, ana wali, kadang ya ditegur pangeran. Apa ana ulama terus dibenero pangeran terus ya ora. Kaya Nabi Isa ditegur pangeran tentang nyalahno tukang sepatu sing apik, nyiapno sepatu.
Nabi Muhammad ya tahu ditegur pangeran mergo duwe teori sambutan nenggone tokoh-tokoh Quraisy mengabdikan Abdullah bin Ummi Maktum. Terus jadi sebab ini nuzul abasa wa tawalla anjarullah. Nanti kadang kalau orang itu lama, orang krono wani buatan onok fatwa fatwa ulama. Sing kadang kita itu rapati serak dalam konteks Jawa, dalam konteks Indonesia. Saya bisa gini ya karena dididik bapak, dididik bangun, dididik guru-guru kula. Nah jadi bapaknya, ayo kefeke oleh kecangkeman ya. Wong abangan ra tau sholat, bareng ditobat no kiai, gelem sholat. Sholat pertama langsung gak disahno perkara ini orang tumak. Orang rasanya nyolat tau ngabangan, wong ngelir raka ruban. Ini karek muni. Ati kok atas nganti bina jadi bapak. Lah ya dalam hal seperti ini nurani kita berontak. Mosok wong abangan ra tau sholat, sholat pertama langsung dihukumi. Susah apa sih menengahi rasa kecangkeman. Lah tapi kowe ngesano salate terus berarti kowe ya kaya goblok kok salate ra bener kok mbok bener mbok baro terus. Lah sing bener piye jare kok kula ngeta kok. Lah sing bener seperti Pak. Susah menengahi apa wis menengahi. Tak takoki. Bae, bener salate bener ta ora? Ya salat ku apik. Mboten salate tiyang niku sah ta ora? Salat kok barang apik kok mbok soal. Jare Pak, kok barang apik kok mbok soal. Wong salat ku barang apik kok mbok soal. Zaman Nabi Sugeng istilahnya orang-orang rasa sholatnya didandani, sholatnya dibener. No, tapi gak cuma rasa. Ya orang gak tau sholat selawasi puluhan tahun baru sholat pertama, kenangan ya Mbak Arani. Ras. Mana bener Imam Syafi'i, Imam Syafi'i as presiden fakih. Nak komentar dengan fakih, wahada kosin lam yadu kol buru tuko. Kalau lu apal nanti mari Imam Syafi'i, lu ngono tenang. Imam Syafi'i itu ngendikan itu. Fakihan wa sufiyan fakun laisa wahida fa inni wa haqqu wa iyyaka ansahu fa hadha qasin lam yadhuq qalbuhu tuqa wa hadha jahulun kaifa bil jahli ansahu ke dadi wong aja milih salah sito kowe ora oleh dadi wong sufi tok ya ora oleh dadi wong fakih tok nek dadi wong fakih tok atimu atos karane mau ana wong takluan lagi salat salate darani rasa lha iya wong sungkem ning pangeran sujud kok darani rasa. Lah niku nek diwalik bahasane ra oh sujud ning pangeran ku rasa. Wani wong fakih tak tantang. Ayo sapa sing ahli fakih? Ana wong awam salat rubuh gedang gak tumaknina gak apa. Salate rasa Gus, mergo sujute ku sikile diangkat. Wis tak jawab. Sujud iku sungkem ning sapa? Ning pangeran. Ana sungkem ning pangeran rasa. Sing sah sungkem ning kowe. Wani dene. Ora Gus syarate sae sujud sing ditampa apa iku kudu ngene kudu ngene. Lagi kenal pangeran ada terus gawe. Sing bener orang ono, wong latihan itu bebas. Naik lomba itu bener tapi bebas. Wong sulate latihan kok langsung. Fahada qasin lam yadzuq qalbuhu tuku. Terus dawe Imam Syafi'i. Wa hadza jahulun kaifa dzul jahliyan sok. Sing wong sufi ku gobloke ra karuan. Iya, kok goblok kok mimpin ya ora oleh. Misale sufi takoki. Salate sah to ora? Sah. Belum salat orang gua aturan Nabi ngendikan sallu kama ra'aitu muni. Usolli nak salat kudu niru aku. Lan jadi Imam Syafi'i aja geman dadi sufi tok, aja geman dadi wong fakih tok. Sekali dadi wong alim kudu langsung dobel ya fakih ya sufi. Kok sampean wis bener ya ora fakih, ora sufi. Iku malah jos iku maksude. Wis bener iku. Penting aja milih. Salah sih. Nah orang kabeh enggak masalah. Paham ya? Jadi wis bener pilihan wis bener. Jadi ora melok sing kena dikritik sapa? Imam Zainal. Mergo yo ngono. Sujud sing ora sah iku nek digo murtad iku. Nek digo murtad sah kok digo takarup ila Allah. Ora. Lane wong kudu ngaji, ya dadi ulama mbek wali wajib ono. Tapi kadang-kadang kita ninggal dawuhe ulama tapi ora krana gedhe, anut ulama sing luweh rojak, luweh arep-arep ning pengira. Mergo kadang fikih Rasulullah ya fikih model ngene. Kula bisa memberikan beberapa contoh, tapi sampean ora oleh anut aku ya. Cuma ngrungokno ilmuku, nak bantah kualat dunia akhirat. Tak jamin kualat. Ora krana kula malati, njen kowe sarap tenan. Ada orang yang pegawainya itu nyolong terus pamit Nabi, apa Islam tapi tetap boleh nyolong tapi jadi Nabi,
Ya ora muni nyolong halal ya ora. Tapi ke salat tetepnya, nggih salat. Tapi kalau ningali nyolong ora iso. Nabi mentel, bareng muni nire sahabat ana sing protes. Ya Rasulullah, kenapa engkau biarkan dia tetap boleh nyolong? Jawab Nabi, sayan hahu mayaku. Engkau anggar sering sholat tak mendo-mendo dewe songkok nyolong. Ono sahabat medit, calon-calon sahabat medit. Ya Rasulullah, saya ini gelem Islam. Tapi kalau rasa seneng Islam itu sitok zakat, zakat besok takoh. Kalau niku medit, mereka boleh duit, aku anggal di tikon. Kurang, kok penak deh. Nabi gitu kan, serapopo medit, sementara dia sholat. Sekarang sahabat yang protes ya, menurut sahabatnya kok ngurukin Mustafa, gak senangnya protes. Ya Rasulullah, bagaimana mungkin orang itu engkau biarkan tidak zakat dari Nabi. Engkau nak wis Islam, mak lo mau dewe. Ya sebenarnya. Perang, perang itu bertaruh nyawa. Mboten kurun kalau nak perang, dari Nabi ya sebenarnya gak Islam. Dari Nabi. Sekarang sahabat, bagi, ya Rasulullah biasanya jiran wajib no jihad, kok ini buatan wajib no. Engkau nak wis Islam suwi, seneng Islam, rak jihad. Podo, wong sing ra iso salat, terus salat pertama rasa benerno. Engko anggere kanca-kancane gak angkat sikile ra gak diangkat dhewe. Maksude aku sebagai wong alim nyiasno ngono, paham ta maksudku? Paham? Engko anggere kon jamaah terus, liyane kok gak ngangkat sikil, sesuk ra sikile ora diangkat dhewe. Timbang kok lara pertama langsung gak sida salat. Jadi termasuk kearifane Nabi, kabeh ora spontan, ora bareng. Lah kita ini memaksakan Islam pertama langsung bener salate, bener zakate, bener. Wong kowe dhewe sing kiai bener sithik-sithik, wong liya kok langsung. Lah iki pentinge ngaji terus wong kudu ngerti kabeh iku proses. Ya kabeh napa proses. Neng awal Islam niku nabi Allah nate ngembarno hukume khamr. Ora ngalalo ya. Ngembarno hukume khamr. Yaiku nggone ayat wa min samaratin nakhiri wal a'nabi tattakhizuna minhu sakar. Termasuk nikmate anggur adalah kenek nggo sakaron. Sakaron lho. Sakaron apa? Mergo dhisik iku awal Islam wong gersumpek kok gak ngombe anggur ireng yo ngeluh. Jauh rukun ini mukorat ngaji mana jauh rontok genti rokok ni berkor. Mulanya kalau ngaram no rokok rawani perkara ni genti ni no genti aku. Ya kau dah pinter lah kongsong. Tetapi tatahilu naminhu sakar. Rumah orang ini wamin samarotin nakhili wal a'nabi tatahilu naminhu sakar. Wes. Barang wong Islam mulai perang, ini kau jauh ngomong lagi. Masih kalau guru ini jenengan tapi rasa ngomong. Tapi aku tuh faham. Barang wong Islam perang, bos. Saya wong kafir ngombe arak, kuat delera karuan. Saya wong Islam mau ngombe baju putih, mati mati. Wong gendeng, bos. Wong waras. Wah, ya lor. Akhir sahabat-sahabat. Wah, wadih, nak rodok ranyabu. Tapi aku tiru, ya. Pokoknya aku cerita. Mulanya jauh ngomong. Ya. Akhirnya rada ngeflek. Wontel cedek ra pati sadar. Yo ora kabeh sahabat sing rukun-rukun niku maksude sing rada-rada niku sing. Nah sahabat papan atas iku wis ora ngono. Akhirnya masalah khamr pangeran ngendikan ul fihi ma ifmu kabir. Tapi wa manafi'u. Manafi' linnas iku contone ora kok nglalekno utang mboten nak perang iku terus kendel perkarane rondo. Perkarane musuhe kudu mabuk. Wontel. Kene waras. Mati. Akhirnya sahabat yang orang kenal sini kreasi. Ayo rondo, ayo. Lah, aku pasti aku pangeran urung haramno. Mulanya khamr itu jadi apa ahli tarikh. Khamr itu hukum sing diharamno bertahap. Pertama di barno. Oh, cuma ini salah lo ya. Awas kena muni salah kutip. Kadang-kadang santri kula salah kutip. Cara Gus Bu awal Islam khamr halal goblok. Gak diharamno, di barno itu di. Dijarno mana nih? Di halal atau di barno? Dijarno. Maksudnya orang dikomentari. Pertama dikomentari fihi ma ismu gabia. Tapi saya dikomentari wa manafiu lina wa ismu huma akbaru minak. Jadi gua orang sahabat yang orang rugen itu terus nape perang? Jadilah sial kan. Ono yang mati. Di mati muti. Bareng mati turun ayat khamr haram. Terus sahabat dia takut.
niku Rufin minum Rasulullah. Tapi di perang ini hukumnya sepudi terus kadung terus ini ngoteng pas mati ini ngoteng sama nak takut ya jujur pas mati itu ngotengnya itu saya ngoteng arah tapi dari yang jenengan umum no, nak arah akhirnya pengiran dibelani Rufin cak ritengnya dibelani disebut laisa 'alal ladzina amanu wa 'amilus sholihati junahun fima ta'imu ora apa-apa wis kadu. Apa meneh motive kendel mah. Dadi tau ana nginum arak dibela pangeran, tapi matine mergo perang ora oplosan paham nggih. Dadi ku matine mergo apa? Ngombene sithik jek sadar. Mangane jek iso perang genak kakean kan. Dadi sak kelompok roh wis pinter. Sithik wae yo yo kok nggo kendel tok yo dadi. Dadi mulane wong iku ngaji ben ro. Dadi wong aja kusuk tok. Mulane nak sufi tok goblok. Pokoke tok ati atos. Nak ora kabeh jos. Milih ora kabeh. Pokoke dari musafi ku fatihan wa sufian fakun laisa wa tidak. Aja geman dadi salah. Sitok pilihane yo fakih yo sufi utawa yo ora fakih. Ora sufi. Paham ya? Itu yang enggak termasuk yang dikritik Imam Sinten? Syafi'i. Milih ndi? Milih fakih sufi apa la fatiha wala lawala la ilaha illallah wala ilaha illallah. Jadi wong kudu ngaji. Mulane dhisik tau ngalami wong kafir kendel mergo rondo nyabu sing wong Islam wedi mergo waras. Mane kul fihi ma ismun kabiru wa manafi'u. Terus wa ismu huma akbaru. Bareng Islam wis stabil khomer diharamno. Nak ape salat to? Engko nak wis suwi oleh. Dadi jam 7 do ngefly rugen jam 7 jam 8 ngefly. Engko 12:30 sampai dhuwur. Ga, niku disebut la takrobu salat wa antum sukara. Dadi ora gemak, ora oleh minum nak mendekati waktu salat. Nak ada kok salat oleh. Bareng ngono ana sahabat bar nyabu, mergo nyabune jam 7 jam 8. 12:30 wis mari gen, tapi efeknya ijek. Maghrib efeknya ijek terus ngimami ku masyhur kuliah jual kafirun abudu ma tak budun wa antum abudun apa abud makmume bingung piye wah abudu ma tak budun hei wong kafir aku ya nyembah sing mbok sembah sekolah kaya nyembah sing tak sembah awur-awuran iku wah iki terus akhirnya Rasulullah pirsa lha iku piye kok ana imam model ngono akhirnya Sayyidina Umar matur ya Rasulullah wah, ini kalau keharamnya enggak jelas maksudnya nak harame ngeper ini akibatnya masalah terus akhirnya lagi ono fal antum muntah wes saiki haram to haram to lah nganti saiki mengane kira oleh istihad meneh mergo nganti saiki yo kan yo lagi nak sumpek wis rokokan ae ra oleh jajal yo terus kowe dalil wa mana fi ulin nas ra oleh wis iku wis bar cerita iku wis napa wis cuma dari pelajaran ini kira mengenai nak ono wong taluan gelem sholat cek sujudnya salah lah ya sahno Qurane salah lah ya sah terus menengah mana nih ngesano ibu menengah ambek dalan didan ya ojo langsung pertama sendak kepe bu toto sujud ra bener bu plus no ben nemplek paham ya kurang nekan nih kalau sering rakyat fakir, nak muridnya sholat itu jelok kau muri, singkat macet, tutup is, wah patek doa. Kalau kecil itu sebeli kan, kalau anak rakyat belum. Kalau mulai alit itu pikiran kau sederhana, mau sok pangeran keren kayak ustadku, kau hari yang mulai. Kalau mulai cilik para pangeran, jadi protes. Sok pangeran keren kayak apa? Ustad. Jebul pangeran wapi, kau ustad, kau mulai cilik keyakinan kau. Terus keterusan nganti sani, akhirnya gitu tinggal tadi. Keterusan saking khusnul dan bubek pangeran ini keterusannya tadi. Kalau sering diprotes GG Fakir, tapi ya ngerti kalau ya rada mikir kalau nunggu ya, setengah apa udah takbir Fakir. Masa tuh lo ngeten ya. Nak sih perlu rati sano ya rati sano kayak mungkin nak semondok suwi tahu jadi kiai macam-macam seleren kiai nih macam-macam. Tapi gua nak sholat rasa itu bangku nih harus tahu sering tahu siapa kok sholatin apa. Di jalan rukun nggak sujud ramancat tuh tak kudok tenang. Wis nyai wis tau siap jebule sujud ta kok. Ora mancak. Nopo dhuwit pinter kok sujud ra pinter. Sering pidato ra nopo dhuwit pinter masuk sujud. Pinter kok iku mesti pangeran ra trimo. Piye wis diuripi Islam kok kelakuane ngono.
Nek wong awam ya. Pun ya rumah lagi. Jadi ayat ini medeni kita. Apa wong nek wis iman, ngerasa iman, iku terus ora diuji. Artinya iman itu diuji. Iku mau munamunin untuk iman nikmat terbesar bareng ra duwe jebule lem. Iku jangan-jangan kita salah dalam hal itu. Tapi kita warai solusine. Rungokno tenan, tak ijazahi. Abdu bin Mas'ud itu jenis sahabat yang sangat-sangat ketat. Ya sinten namine? Abdu bin Mas'ud. Nah, tengene ilmu sapa disebut Ibni Ummi Abdin. Gelari sinten? Ibni Ummi Abdin. Niku-niku saking hati-hati ndekne kok takok ruhin. Hen pe mukmin tak kafir. Ana mukminun. Aku yo wong mukmin. Duamu Abdu Abdul bin Mas'ud. In kulta anta mukmin fa anta kulta anta min ahli jannah. Niku Mas'ud. Kowe nak ngaku mukmin berarti padha karo kowe mengklaim bahwa diri Anda sudah min ahli jannah. Mergo kabeh mukmin mesti fil jannah. Kowe tak kabur. Wong kowe ora mesti iso ben husnul khotimah kok muni. Ayo jawab ana mukminun insyaallah. Sehingga kabeh murid Ibnu Mas'ud ketakoki, kowe mukmin, mukmin insyaallah. Kuwi dadi gerakan napa? Insyaallah. Itu begitu tuh. Suatu saat Abdul bin Mas'ud ini kena nyuwun sewu ya, kena sahabat yang lugu. Lugu ya lugu. Ketika dididik Abdul bin Mas'ud, kamu jangan pernah bilang mengatakan ana mukminun haqqan, tapi harus ana mukminun insyaallah. Terus sahabat ini bilang, sahabat lugu enggak sahabat besar yang populer. Ya sahibah Rasulillah, hadhihi zallatun minka. Kulo mesti apal rapi. Hadhihi zallatun minka. Ini kesalahan fatwa Anda. Abdurrahman kaget. Ngono wong tak kandhani kok bantah. Terus mendingin, Pak, wa halil iman illa antumina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Jenenge iman pangeran dadi pangeran kok wis permanen. Cek aku swarga, cek ra neraka, ngriman mek pangeran ayo bener. Wong pancen pangeran rugi mani kok ana syaratte aku swarga tan neraka. Kulo niku mboten penting. Mangis Abdul bin Mas'ud. Sobat tuwa iki sih. Semenjak itu beliau menghentikan gerakan anak mukminun. Artinya gini loh, saya sama Nabi Dai. Umpomo malaikat Jibril ngandani aku bah, aku ahli neraka. Apa terus tak batal loh aku menilai ilah itu? Tidak, sama jawab saja. Tidak bisa. Paribasannya malaikat Jibril mungkin nakit darah nih bah, aku ahli neraka. Terus aku rawa nyembah pangeran. Mesti malaikat Jibril, oh, tidak gitu maksudnya. Mesti. Karena Allah pangeran itu kebenaran sejati. Allah perlu disembah ya kebenaran sejati. Allah perlu disujudi ya kebenaran. Itu tidak bisa batal dengan nasib kita, misalnya kita min ahlin. Nah. Faham enggak maksudnya? Mulane wong nek sembah pangeran wis nyembah senane kok mikir awake dhewe. Sujud bareng sujud nang Allah. Mun tak rewangi ngeten nang kula jebule mlebu. Wong Islam amatir. Berarti mengkonvensi sujud ambek kepentingan diri. Nah, mulane kula wau marai nak wiridan Gusti, salah ra Allah, sing penting ben. Mulane kula nak ndonga sering ngoten, ya Allah, iman kula salah lampun, salat kula salah lampun, sing penting wong sujud teng jenengan mesti bener, wong jenengan pancen pantes di sujud. Mpun, amal kula jenengan ra tampa lah, sing penting pantes tiyang urip ya khidmat teng jenengan. Mula ngaji, salat, zakat, pancen jenengan pantes dikhidmati, pantes dipilo-pilo. Soal kula mbun rokok gampang kok Gusti urusan kula, enggak mengganggu derajat jenengan. Nanti wiridane ku salah ya lah, tapi sing penting bener. Niku jenenge makom tertentu. Niku jenenge makom isa. Mulane Sayyidah Aisyah Rafi'ah Adawiyah yo. Rafi'ah Adawiyah malah parah meneh. Luwih parah timbang kula. Kula tak jek apik gelem mulang, gelem ketunan jek apik lah jek. Jek waras. Jek roh wong kula kan jek roh nak jenengan jek roh. Rafi'ah Adawiyah marah parah meneh. Dinak dalu iku gawa gelas sak cingkir, gelas ya gelas-gelas tenan. Ambek gawa obor. Tapi dadi roh kan. Mergo kowe mesti darani gendeng ra darani jarab. Bar tak kok ya Rabia, kenapa kamu bawa obor sama gelas? Akan kubakar surga dan kupadamkan apa neraka. Mbok piye wong sak gelas kok bebo. Kenapa ya Rabia? Jika saya terlintas bahwa saya menyembah Tuhan karena ingin masuk surga, akan kubakar surga. Dan kalau saya takut neraka, akan kupadamkan neraka. Ya Allah, jika saya menyembah Engkau karena takut neraka, besarkan tubuh Robi Adawiyah, sehingga neraka hanya untuk saya. Lainnya tidak cukup dengan lebih neraka. Piye ke jajar. Nak panjen kalau nyembah jenengan demi golek suwargo. Suwargo obong saat ini. Ben kura raso mlebu
Mergo nyembah pangeran kebenaran sejati sing ra iso dikompensasekno dengan kondisi kita apa. Mulane kabeh ulama iku jarang ngelingno suul khotimah. Mergo nek wong dielingno suul khotimah kadang nyembah pangeran iku ora nduk rugi, tak rewangi ngeten Gusti jebule nang kok suul. Mulane khas ulama iku jarang dobakas napa suul. Faham ta? Yo faham tenan to ora? Bare kula suwun bakas suul khotimah yo arang-arang wae. Piye-piye kita nyembah iku mesti ben. Soal kowe di kekhawatiran sebagai manusia. Jangan-jangan saat suul khotimah langsung donga, "Allahumma inni a'udzubika min suil fitnah." Tapi ora usah dijiwa. Paham iki ora maksud. Ya mulane iki jenenge ngaji, mulane ilmu permanen, mulane terus abdul rahul sumpah ambek wong. Ya abdul iku mulane jari Imam Ghazali ora ana wong insaf koyo abdul bin Mas'ud. Terus tiyang ini suwadat. Lho nggih misale sampean saiki tak bedheki ngoten. Ruhin tak bedheki. Hen, jawab kene iki tak praktekno. Dhuwit sak miliar, dhuwit sak juta kuwi akeh ndi? Akeh sak miliar. Yakin? Terus kowe mrene kene, kowe kan gak iso mrene kene. Dhuwit sak miliar, dhuwit sak juta ruhin cek pinter toh jawab kira akeh ndi kuwi? Akeh sak miliar. Kowe ora ana iso mrene kene. Gunane opo Gus roh tok ora duwe? Dalam hal keseharian saja kita ditakoki dhuwit sak miliar, dhuwit sak juta akeh ndi? Mesti kita jawab. Meskipun kita tidak punya uang 1 juta ya tidak sambil ya. Karena akal kita akan tersinggung kalau kita bilang akeh sak. Sama kita nyembah Allah, pokoknya Allah itu pangeran pantas disembah. Kita enggak urusan apa kita untung apa kita rugi. Kaya kowe muni 2 tambah 2 4 padahal enggak mesti mendapat hadiah. Karena 2 tambah 2 4 adalah kebenaran sejati. Itu disebut qauluhul haq. Nek wani nyembah pangeran yo eling nek Allah iku hak. Hak iku sing barang mesti bener. Lah kadang wong nyembah pangeran wedi nasibe dhewe suul khotimah tu Gusti iku jenenge mikir hadun. Lah ana soal ke protes, tapi wong kan oleh kuwatir, Gus. Lho nek aku kuwatir langsung njaluk pangeran apian, Gusti kula kuwatir suul khotimah. Mun kula nyuwun supados Gus Nur wis bariku nyembah meneh, nek nganti kowe was-was terus berarti kowe diridu setan. Utawa kancane setan. Mbok suwe-suwe ya kowe iku setan. Paham ya? Wong nyembah pangeran kok di analisis untung rugi rugi semenjak itu ramo gerakan ana mukminun insyaallah menawa kita kok mesti mukmin ora mukmin susah pe serasan apa lek paling angel artine ngene kita nek wis muni iman yo diuji mbek pangeran tapi senajan to diuji kita ora lulus lah tetep sujud kita iku bener mergo kita nyujudi zat sing hak. Mengenai pulau yakin, Mas Agusti bahak ni buat nulis lah ibadah yang jenengan. Tapi ibadah yang jenengan mesti benar. Mereka jenengan pantas disujudi, pantas diibadah. Faham tu maksud? Mohon yakin ke? Ya? Mengenai kauluhul, mengenai warkau mahar. Sekarang rukuk ya rukuk. Rasa mikir di tombol tahu cangkeman. Sujud ya sujud. Rasa mikir ke tombol tahu apa? Mengenai pulau sujud tak degam. Pulau makmum rukun ya tahu. Mustafa ya tak. Pada terus imamnya rasa, mereka raine kok ISIS ini orang serapi. Nak saya rukun, wah imamnya liberal. Orang orang serat pikiran. Semua kau yang bersujud ya ape? Imamnya sujud, melak nopo. Sujud nak kesuwen yang mau peket pun. Sujud kau nopo. Mau nanti nanti ngantar pulau. Wae kula suwun seneng pangeran sing tenanan. Nak sampean muni siji tambah siji loro, padahal ana sing bayar. Mosok sujud mesti benere sampean ket. Ngene kula suwun. Kena sampean pengen seneng pangeran tenan. Wis ora usah wedi suul khotimah, ora usah wedi neraka. Ciri utama sing seneng pangeran ku Allah ta khaufu wala tahzanu. Ala in auliya Allah la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Nek wali tenan yo ora di wedi, ora duwe susah. Ana wong sujud kok wedi engko nang suul khotimah, engko nang tetep ra ditampa pangeran. Berarti kecek di khauf duwe su. Sama sini kayak nak sujud yang turun mohon Gusti, matur nuwun sangat. Kulo suwenang jenengan tetir sujud. Kulo seneng tek kulo. Mung jenengan menetir kulo napa? Mulane Zainal Abidin, Sayyid Ali Zainal Abidin nak salat sedina ping 1000. Ping pirohen? Iku ora kok gara-gara niat 1000 mboten. Kulo nate diceritani bapak niku dekne mau salat 2 rakaat. Bareng salat 2 rakaat nangis matur nuwun Gusti jenengan menetir kulo salat. Bukti syukur kula teng jenengan nedir salat kula salat malih ora rakaat bareng salat malih ora rakaat matur nuwun Gusti jenengan nedir kula nambahi salat kula syukur salat meneh nganti akhire saya ora krasa
Kowe tau nglakoni. Imam lagi 6 wis kira apa piye. Ngono lagi wis kira kurang piro. Baru kok kabar. Ngono kok rekomend dadi wali innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Karuan kula misale salate rapati bener liwat jalur wali liwat jalur ulama, lha jalur apa itu? Jalur sabar kiri ra sabar. Sugih lho ya ra sugih. Ayo mela jalur apa? Wali kan syaratnya atas lewat jalur ulama, sugih lomo, tiri sabara, mela jalur timus. Ya ulama rapal jalalen, jalur fakir sabar ya ora, gampang sugih lomo. Tapi lomane sugih zaman akhir paling sambil jat sing di lomo nomo, 100 juta sekian. Zaman Abu Bakar tiri sambil jat, 300 sambil jat, maju nabi. Oh nanti lomo zaman akhir. Oh diusir bojo ini yakin. Abu Bakar di dunia tidak ada kapal di Kanjeng Nabi. Abu Bakar keluarga mau digali apa? Kalau digali kali, apa Allah wa Rasul? Wani ini. Mus, misalnya bojo mentakok, kamu suka kayak radi duit? Terus tak terobos, ya aslinya serah duit. Malah fitnah, aslinya serah duit kamu. Paham gitu, terus ini kalau suwon kita anut ilmu hakikat ya. Pokoknya fa'lam annahu la ilaha illallah. Jadi gue kudu roh nak kabeh iku hakikat dunya la ilaha illallah. Wes mesti cek swarga cek neraka, pokoke sementing la ilaha. Soal kowe salah jenenge manusa ya wastagfir lidzam. Jadi fa'lam annahu la ilaha illallah wastagfir lidzam tiga wali mukminin. Nah, jadi gak mana hubungan pangeran ngaten lho. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wes kowe yakin iku mesti bener. Wong iku kaulul hak kalimatul haqqin aliyah nahya wa aliyah nam. Terus kowe ning dosa misale hen Gusti kula tapi nate sering delok nang prapatan wong blodor-blodor ngene terus astagfirullah. Bariku kowe itu ngomong iki profesional Gusti. Kalimat wau thayyibah lulus Gusti. Soal salah kula nggih astagfirullah. Sehingga jelas ukurannya jelas. Sing hak yo tetep hak, sing kepentingan kita di sepuro yo muni napa astagfirullah. Ojo dicampur aduk. Jenengan tarani pangeran, syaratnya nyepuro kula. Nak mboten nggih mboten lho ya neraka kepala. Ngakoni pangeran jadi taklek. Paham iki maksud? Lani fa'lam annahu la ilaha illallah. Soal ana salah yo wastagfir lidah. Gampang to ajaran kula. Gampang banget. Terus gampang bener, mergo sesuai Quran hadis. Kowe yo bener mergo lugu mau yo ora sufi. Jadi Imam Shafi'i ngeritik sampean Raiso. Saya kan tidak dua-duanya. Aha si bano tanyongko sopa anasu menuso ayu troku ingin to dimbarno sopa menuso ayaku krono yang wis nganto wis do ngucap sopa anas ayu biko yin dari saya kelan pengucapi anas amanna iman kita menuso iwa penyongko nak wis muni amanna wahum halete poro menuso layuf tanuna raden uji sopa anas ayu tabaru nanti saya raden uji sopa anas bima klan perkorot ya tabayanu tetap bayan tak nih tak nomor ya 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 tabayanu kang jadi jelas bi kelawan ma apa hati kau tu imani apa hati kau tu imane anas jadi uang iku ojo geman ngeklaim nak dirine iku seteril nak istijajal kok nang ruwet nah jalan tumurun apa iki kau lu ta'ala fi jamaah yang dalam jamaah amanu kang podo iman sopo jamaah. Tapi fa'ada mongko ngarani huming jamaah sapa al musyrikun bi rabbih musyrik. Dadi muni iman terus diuji mbek pangeran ditakdir disiksa wong musyrik. Ya mane terus piye imane diuji? Ya kok sampean ini iki munamuni seneng nabi diuji. Munamuni seneng kiai diuji, munamuni seneng madrasah napa? Misale sampean seneng masjid, dalah ono imame ra nyenengno. Latihan khidmat masjid pengurus takmir malah men debat tukaran. Nah, itu diuji kudu sabar. Kurang sering dilakuin, itu siapa? Latihan seneng kiai, dulu kiai ini aman tukang ngongkon ya, itu keselam. Ya semua kudu diuji, kudu nopo. Kayak pulang latihan kiai di umat kayak rugi ini, kudu sabar, kudu diuji. Pas latihan kiai, pas murid sial, ya kudu sabar. Ya semua. Walau kefatna nalan teman-teman nguji yang sun Allah dina yang mengakai mingkau bihim sangking sedurungnya periode sahabat. Nah diuji, falai alamana mau bakal perso sopa Allah-Allah Aladina yang mengakai soda kau ngamuk tu bener sokol Aladina fi iman ini yang dalam iman yang mengakai ilmu musyadat ini nyeksi Allah perso kelawan wes nyeksi ini tenan gus wujud Allah itu perso barang sing rong terjadi itu jenenge perso tok tapi nak barangnya sujud jenenge ilmu musyadat walai alaman alam ini bakal perso sokol wa ta'ala al-kadibina yang sing koro kabeh fi ing dalam iman
munamuni iman barang diuji diservis wong musyrik ternyata balik jadi musyrik berarti boten lulus. Am hasibana ta nyangka sapa ladina wong akeh ya maluna kang padha nglakoni sapa ladina sayiatin bro-bro ngamal elek ai syirkat sing ngamal elek wal ma'asiya lan bro-bro ngamal maksiat ayas pikuna eng yen to iso nyelip iso ngalahno utawa iso nglolosno sapa wong akeh nek gitu. Apa orang-orang yang berbuat kesalahan itu mengira bahwa mereka bisa lepas dari saya yufawituna tegese iso ngepotno sapa wong akeh nek gitu. Maneh ngendikane pangeran, jek wong nakal-nakal iku nganti wani nakal, apa mereka mengira lolos dari saya? Ngucap basa iki, apa mereka lolos dari mengira lolos dari saya? Gak mungkin yufawituna. Tegese iso nglolosno sapa wong akeh nek gitu. Falanan takima atau falanan takimu mengko ora nyiksa kita minum saking wong akeh. Saiki kok elek banget bisa tegese elek banget apa ma perkara. Ayo lagi dikasih berkoro. Ya kumuna kang gawe hukum sopung akeh hukum ma hukum utai hukum mewong akeh ada ikilah hukum. Di kulo suwon sangat ya terus ini di kulo suwon dan kulo gen pun umur sampean kafe wes umur. Wae nak iman dinikmati guys. Wae kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bi dzalika nako fal yafrahu. Wae nak iman sing suwon nang sampean ora usah mikir swarga neraka pun niku gampang swarga neraka. Saat ini pun dirobong Rabi'ah Adawiyah nerakanya ini pun dipek nerakanya menopo? Dipek jadi Rabi'ah Adawiyah besarkan tubuh kami sehingga neraka hanya memuat tubuh saya dan siapapun enggak sudah enggak bisa lagi masuk ya mereka ngerti ini uang itu sudah senang pangeran soal pangeran janji ini kita melibus warga dia senang janji ini pangeran tapi iman kita kudu ikhlas. Jajine Allah buat tafsiri saking apiane Allah Subhanahu wa taala. Kula kaleh dimalih ge, kula iman be Allah niku ikhlas. Tapi kita melok seneng nak dijanjine pangeran mlebu swarga. Tapi kita yakin janjine Allah iku mergo Allah apian, ora mergo iman kita. Nak iman kita mergo al-haq mancen Allah pantes di pantes apa di iman. Pamane disebut kalimatul haqqin alihana ya wa alihana. Bagian ke wali anak. Tahlilan ini wali atau dia? Wali anak terus. Wali anak ya. Wali anak mut. Wali anak pas. Insya Allah. Minal aminin apa? Langsung minal aminin. Insya Allah ta'ala. Nah, sebagian dia itu wali anak ya. Wali anak mut. Wali anak pas. Allah sehingga. Ngurih-ngurih. Ini wali anak. Masa. Apa mas? Kenapa mas meminta itu? Alih anak ya? Alih anak ya, wah anak mutu bareng pun aku bisa. Nani Jawa Timur, babi apa alih? Apa sih babi? Babi alih? Oh, nani Rembang babi. Tapi ya keren gini lah, alih anak ya. Mereka dipimpin ke Mustafa, ke pilihan. Ke Mustafa yang mana nih no? Di anak rukin itu ke angin, rukin mana nih angin, apa? Tidak. Lara jeneng lengkapnya Mas Rukin, wong sih diistirahat lo pengirat. Mana nih diistirahat lo kau suka kau rezeki. Mas Rukin itu mana nih istirahat kau mana nih istirahat. Nah Mas Rukin di istirahat. Mana nih yo rado di istirahat di itu nanti. Nah Mustafa itu pilihan. Mana nih kalau mangkel beda nih. Wong pilihan kan di Nabi Tok saya ini. Mana kalau tak anggap parah deh nih. Tapi yo lek niate niru ku apik nggih. Dene niate apik, kula protese niate yo apik. Kula ora seneng kekasih Allah disaiki. Dadi kula ora trimo. Lah iya Kanjeng Nabi kan Mustafa wong sing dipilih pangeran. Kula sange sering Nabi ra seneng nak Nabi napa disaiki. Dadi kula yo bener protes kula. Mustafa yo bener. Tafaul kok gak oleh. Dadi Mustafa yo bener kula. Sampeyan yo bener kok gak ngambil sikap. Dadi yo ora sufi. Yura kafir, yura sufi, masih bener tahu lah nih pangeran. Wah pas sih, mesti bener. Abdullah, nawa. Di kulo suwon sangat, ya. Kulo niku sering tahajud, sering ibadah. Kulo sering nangis sama Al-Quran. Nangis kulo niku, Allah niku zat sing zahir sing jelas. Wong sering ngene sing makhluk wae tak arani panas. Artinya kalau nyifati serengenge dengan sifat hakikat nak serengenge ku panas. Serengenge yo ora tau ngekei duwe aku, yo ora tau mlebokno swarga. Iku tak sifati sesuai sifat permanene serengenge iku. Aku nak darani banyu iku yo anyep.
Lha yo makhluke tak sifati nganggo sifat sing sak mesti. Kok aku nyifati Allah ora nganggo sifat sak mesti. Aku yo tetep muni lahul asmaul husna. Apa aku nak nyifati senenge panas ngenteni untuk hadiah kok sering ngene ya yo. Lha yo nyifati sering ngene ikhlas kok nyifati Allah boten. Wong kok yo duwe isin. Lan alhamdulillah jadi duwe isin. Mbok nak sampeyan karo koyo wong kudu duwe isin, paham ya? Tenang tak kandhani. Penyifati serengenge panas untuk obah kok serengenge to. Mboten. Kok mbok sifati panas? Mergo kowe kepengin nyifati sing ben. Kowe nyifati Allah pangeran niku bener, bener kan? Nak bener iku buta obah apa ora perlu obah? Ora perlu obah, kowe kudu sing ngerti. Tapi sampean ora iso bantah kula, tapi jenenge wong kudu kepengin bu swarga. Kowe nak kepengin bu swarga iku njaluk fadhole Allah. Mergo Allah iku apian jaluki wae. Tapi aja mbok kompensasi no mbek syahadatul haq. Paham iku maksud. Paham ya? Awas kena rafa. Artinya nak pas syahadatul haq kowe yo sing ikhlas nak darani Allah la ilah. Soal kowe kepen suatu yo njaluk wae, mergo Allah api. Paham iku maksud. Jadi ora saling dicampur aduk. Paham ya muni la ilah Allah mergo demi swarga. Berarti la ilah Allah wis swarga. Penting apa? Swarga mergo la ilaha illallah mbok anggap wasilah swarga mbok anggap tuju iku ngawur ta ngawur saraf tak gendeng yo gendeng saraf dong parah sing bener iso la ilaha illallah kalimatul haqqin alihan ahya dadi kemane la ilaha artine ngene lho gen pokoke jenengan Gusti ku la ilaha illallah kula urip nggih demi niku kula mati nggih jenengan kula tangi nggih gawa la ilaha lah pas tangi ku ikhlas lalah ning swarga. Ya, menurut waktu itu tetap lain-lain loh. Soal kau yang lawan kita dari, ya tetap yakin lain-lain loh. Cuma kau menungso, mesti ngapun tadi kalau tinggal. Kau perlu bayangkan sampai nak bus warga rasuan pangeran saya langsung pulau wayon. Pesta mau. Dan di bocor elek orang 20 tahun tu. Oh ya apa tenang, sekali bus warga kita dari berapa kita mulai dari mulai sing keriting sing. Sing lurus rambuté sing ngono kabeh. Sing elek ora ono kabeh. Kowe wong sing duwe swarga ora disowani langsung ditinggal ya. Tapi pangeran apian ngono ya ora diusir. Padahal ora kula nuwun. Jadi mulane kula suwun nggih dilatih, nggih dilatih wae. Mbok ya wong duwe isin, aku darani srengenge panas. Padahal srengenge ora ngupaya aku. Mergo kepengin nyifati srengenge kelawan hak. Saiki aku yo kepengin nyifati Allah kelawan hak tanpa kompen. Lah soal kepengin swarga yo njaluk wae swarga, tapi ora usah mbok kompen sasane. Iku jenenge wong sing bener. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Soal kowe ngrasa dosa yo wastagfir lidzambika. Soal ngrasa dosa yo tinggal minta napa? Sepuh. Tapi ora usah mbok campur aduk. Nggih ora usah napa? Lah kaya kowe mbek bapakmu. Takoki bapakmu ku sapa? Ya sing lahirno aku. Lah kowe nek lesu, ya njaluk mangan bapak. Terus kowe muni ngene, nek dikeki mangan yo bapakku, nek ora yo ora. Wis kadung bapakmu kok botale, blok goblok. Wong hukum kok. Jadi iku buku matematika mbok campur mbek hukum sosial kan, ilmu eksak mbok campur. Tugale gurumu bedheki kowe, Hen. Hen, 2 tambah 2 piro? Ya tinggal bu guru, kalau ngasih uang tak jawab 4, kalau enggak tak jawab 5. Lha iku sarap tak gedhe. Gendeng dari Mustafa. Gendeng roket tak sing jawab. Lha kok sesuk tak koyo pangeran. Aku pangeran ta ora, Regen? Ya tinggal itu. Kalau jenengan ngekek kula swarga ya tak entuk pangeran ora ya. Ora, sarap apa gendeng. Gendeng. Lah ya mulane wong ku duwe isin, mulane abdinu aklun waladina liman. Mulane ikhlas ku iso dilatih. Carane yo nglatih ngono olah pikiran. Nara iso ngolah dhewe anut ulama, aja mbok olah dhewe malah repot. Paham ya, terus ini kalau suwon sampai niru Abdul bin Mas'ud betapa beliau sadar terus ngentikan mau wah iyo iyo iman itu mau iman bi Allah lan Rasul lan Allah itu hak cek iman ini bener cek salah angger iman yo ben jadi misalnya ono wong kok sujud salah sujud yang pangeran itu bener soal kok apa buat dandani yo buat dandani cara nih dia sujud tapi nak sujud ya mesti bener mergo nyujudi zat sing perlu di sujud pun gue sepakat ya awas nggak salah kok gue yakin ya. Mantis apa nih wong kana ana sapa man wiar juara arep sapa man
ya khofu tegese duwe kuatir sapa man diko apa ing ketemu ning pangeran mesti wedi ketemu pangeran dalam keadaan ra iman fa inna ajala wa monggo sak temne ajale Allah manane ajal sing ditentokno Allah bi iman iku laatin iki mesti teko fal yasta'idda monggo becik persiapan sapa wong lagi maring ajal bahwa te Allah iku asami iku dak sing midanget di akwali ibadi maring pira-pira pengucape kawula alali mudat sing kersa bi afalihim lan pira-pira prilakune ibad wa man disabari wong jahat iku gelem merangi sapa man jihad harbi lawan perang kang yaiku jihad to jihad kang yaiku perang saling lawan kafir awan nafsin to perang lawan hawa nafsu abadi jihad lawan nafsu we perang ngapa lawan hawa nafsu kan duwe kesempatan terus ora gelem iku hebat temen. Fa'in nama uja itu. Mengenai fakir yang syukur, ya. Baru kaya fakir kita gitu, rati selera. Baru kaya gati selera, rapati kagan mak. Masih ya. Tapi nak kesuain fakir, lali pentingnya berjuang nganggu duit. Mengenai aja suwe-suwe. Ya kadang-kadang fakir dilereni. Kau nak kesuain nganti raro pentingnya jihad bi amwalihim. Tapi nak kesuain suga, kadang ya lali jihad. Ilingnya nafsu. Waduh rati jelas ya. Mumpanya ini rakyat rati jelas. Fa'inna ma yujahidu, angin peskine ya jihad sapa wong di nafsi demi awak dhewe ne wong. Fa'inna manfaat jihad iki mengko sak manfaat perjuangane wong iku ya lagu manfaat gede wong dhewe la lillahi ora kok krono. Dingaten iki kula warai tenan nggih. Sampeyan saiki maca selawat ning Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Saiki sawangane kan kuwe ndongakno Nabi. Padahal Nabi ra buta ndongane sampeyan. Mergo kita iku saking senenge Nabi maca sholawat. Ora usah mbok manani, nek mbok manani repot. Nabi tak dungakno ben ketambahan rahmat takdim sangka apa. Wah, nek ora tak dungakno kok berkurang rahmat. Wong kok kurang ajar kok ati ngono. Nabi kuwi sedat paling disenengi penge. Tapi kita bukti seneng ya dungakno Nabi. Padha kowe buta seneng pangeran muni nulungi pangeran meskipun hakikate Allah ora buta pertolongan. Tapi apa istilahnya zat iki napa intan suruwaha yan suru. Istilahnya zat iki intuk ridu waha. Nak kowe ngutangi. Iki penting kula aturaken iki berarti sakniki ini campur aduk. Ana wong seneng ilmu hakikat ora ro fikih, seneng fikih ora ro ilmu hakikat akhire kacau. Wong fikih ngesano wong ra sujud darani rasa, wong nyembah pangeran kok darani rasa. Nyembah pangeran kudu sayo pangeran berhak di sebut. Tapi ana wong sufi salat ku mau atine tok eling pangeran tapi rukuke ora bener, Fatihah ora bener ya padha dene. Mane aja geman fikih tok, aja geman sufi. Sing bener ku ya fakih, ya sufi. Utawa ya ora usah fakih, ora usah sufi. Niku wis pilihan terbaik pun atur kula. Wis aman ya, golput. Misalnya nak milih iki, semuanya harus milih iki, iwan lumayan tuh. Lah nek carane ngilangi fitnah sause iman ge wau kula warai kados dialek Abu bin Mas'ud niki kula mboten bosen-bosen ngelingno. Misale kowe bar iman lagi seneng bojo ditektir pegata. Ana wong ditektir seneng anak, jebule anak enak, lalu kabeh ujian. Tapi nek kowe dhewe pangeran iki seperti innama amwalukum wa auladukum napa fitnah. Kadang azwaj ge fitnah. Kabeh ku fitnah. Innama azwajikum wa auladukum ya aduwal lakum anak mbek bojo iku adual lakum jare pengenane yo musom carane ngadepi musuh anak mbek bojo piye lucune malah gampang solusine wa in ta'fu wa tasfahu penak nganggep bojo iku musuh yo gampang sepuro nek salah iku langsung sepuro engko ora gak dadi musuh musuh ora nek beradab-adaban dadi misalnya koyo murugen jamu bojone terus rugen nglayani jenenge tukaran to ora tukaran. Tapi nak rukin melayu bojone bedak malah mesra atau keren di bedak bojone. Wah rukin ganteng tenang nganti melayu aja di bedak bedak bojone. Melane nak kepen ramusan be bojone kok dihadepi. Paham ya? Iku pangeran lagi rusuh. Anak em bojone ku muso. Cara nih ngadepi di sepuro. Mereka nak buat depi itu ke arah. Nampu tinggal melayu bedak. Tapi uang ngadarani mesra bedaknya be kamu. Tapi kan tetap lucu loh begini. Nanggo kan kue kuat melayu telung kilo, dia mau sak kilo. Mereka mesti kuat sing nopo. Lanang. Jadi pangeran itu, artinya itu hubungan suami istri mesti ono musuhan. Itu nasib pangeran. Inna min aswajikum wa awladikum nopo. Adu wallahu.
rumusnya piye wa intaku wa tasfahu wa tafiru ya carane disepuro. Misalnya gue seneng anak, sebeli anak gue beling, ngaji, rak gelem, sekolah, rak gelem, serangannya gitaran, ngarep omah. Mesti, yes, ya, wah, Gusti, jenang ibu anak gue kok gitaran, Gusti, Gusti, ini gue seniman, nopo, ujian ibu, no, es mono sih, anggap sing lucu sih. Nopo cilik kulo ra seni, nganti jenang walas. Jenengan walas duwe anak berjiwa nopo, seni, Gusti, Gusti. Ya sing ngono sik, suwe uji sik. Monggo kula sing asline nggih seneng delok gambus tapi bebo kiai menyekel kita, tapi nak ana wong nyanyi gitar apik kula rungokno. Lah sakniki pun menjelma dadi anak kula sing gitaran. Lho iso wae kan, kowe kiai gitaran isin. Tapi nak delok konser gitaran apik wis menah. Pangeran pirsa kelakuan sing elek ngene iki. Terus diwujudno anak seneng gitar. Tak bayangin aku kurang paham. Kowe kan kiai, nak main gitar dhewe kan isin. Tapi ke jiwa seni nak ngono gitar iku seneng. Tapi nak gitaran isin. Pangeran pirsa kelakuan ngene. Ya terus diuji dia anak seneng. Ada kowe ngeluh. Lah iku perasaane sapa? Lek jelmaane atimu to. Paham ge? Lu jawab lho. Lu di elengno pangeran kok malah wah, rak gitaran nurun sapa? Ya nurun bapak iki seneng gitar. Cuma bapak iki sing main gitar senenge mung ngrungokno gitar. Tapi rasa lebok nati lho kene iki mbok ora gojo mung ngelingno, paham. Mana anak gitaran mus barose terus gue evaluasi. Gusti kula yo ora seneng gitar, yo ora seneng napa-napa kok niki gitaran. Nah, iku coba tenan. Tapi akeh-akeh ora sarok kuwi. Saro kok ngerti coba ya rodok-rodok. Ya rodok-rodok mono. Kok anak itu ya cerminane napa? Bapak mlane Imam Ghazali digawe gurune. Kowe kepen roh atimu. Napa? Man aroda yang durul kabita fal yang duril walad. Kula nu nate sowan ki Mansur Lasem, ki Mansur Lasem abe Gus Koyum. Niku rak tesih mbah kula, kula nak ngandang Gus Koyum lek Koyum. Mbak Mansur seringnya wafat nih, jadi garwane Mbak Mansur nih, Mbak Yuni Mbak Salah Mahfud. Ibu Mbak Salah wadi ibu itu lho, itu kali Lek Lukman yang terus itu lho, Mbak Lek Lukman. Ini kalau sowan beliau mun sepuh, ini jadi ibu lho nukudah. Man aro dayang burol kabida, fal yang buril walad. Oke, nak kepen roh perasaannya hatimu yang itu lho, anak. Kadang anakmu ngamuk, Pak Urip kok sangu amin rongewe, Pak Urip kok melarat terus. Loro kabeh, Pak. Mergo kowe lah sendiri prasa aku yo ngerti nek mlarat iku loro kabeh. Dijilmak kowe ora protes mergo isin kiai, akhire anakmu sing protes. Jajal kowe rido tenan mbek fakir. Anakmu lan dalan yo rido. Wah, Pak sangu 2000, Pak. Kona Pak Jos. Berhubung atine bapake ra konaah, cuma ape ngomong isin sing ngomongno. Anak. Lakon bareng anake ngomong cerminane dhekne kok malah ngamuk. Iku jenenge ngamuk cerminane. Mane anak-anak wis mulai protes. Urip kok larat terus ra enak kabeh apa-apa. Wis aja ngomong ngono. Asline sing ngomong ngono ora anak entok atimu yo ngomong ngono. Ayo saiki ayo sapa sing protes sama takbirku yo. Pak, urip loro kabeh jedeng angsale coplo. Angsale loro kabeh. Saiki atimu ngomong ngono ta. Cuma kowe isin. Akhire Allah ngetokno ning anak. Ora mesti nak ngomong ngono betul. Sedat ta ya warati kowe. Ojo malah anak mbok amuk sedat ta ya warati. Kok pinter kowe itu? Nak ro nak jendeng angsale coplo iku ora kepenak. Pinter ke, manjen sing enak, sing yang selera, coba. Berarti kue bocah sing pinter. Misalnya kita anak terus kelainan, judeng angsal coplok menengai. Apa yang menengai rap protes? Saya ke kelainan tapi, kok gak duwe reaksi? Yo susah lagi misalnya dia anak omah ruso menengai, dipakani tempe, be mambu, be lombok mambu menengai. Terus anak tetep mangan lah. Kue kan mikir, anakku kok pinter. Tapi anak-anak protes. Mak, lombok mambu pakak no wong.
sambil mampu bahkan lu kue lah pikiran lu ngono berarti sotakta ya wajar. Jadi ke Mansur terakhir ngandani kula niku. Ya ora nyontokna tapi ngandani. Kula pas niku mun saged maca kitab kula kelas aliyah kan sarang. Niku man aroda yang gurul kadida fal yang guril wala. Wong nak ben roh atine iku delok anak. Tapi ora sang ngukumi wong liya lho. Kula suwun ampun ngukumi wong liya. Wis seneng aku wong ngukumi wong liya. Lho iki cobane kowe be anakmu tok. Ora usah ngukumi. Soale karo anak rugen bule kok bapak e ora oleh. Ora oleh. Paham ya, nabi wong liya tetep wajib kusnul kusnul iman aro da'i yang durul gabida kabit mana napa ati fal yang duril balad ya tapi ngiki awak piyambak mana kita roh anakmu kok seneng pangeran, seneng ngaji berarti itu bener, nak seneng duit pas persis napa? Persis pak, sama nih 10.000 kayak 10.000, kurang pak 15.000 kowe lah bapak ayo amin kurang wae paham ya ngono ada anak e kurang gak nerima tiga ijik kurang ya jari pangeran sing perasaanku kurang terus yo kowe sing tukang kroso kurang kowe ta anakmu anakmu 10.000 mau njaluk 5.000 dadi 15.000 kowe dikek pangeran 1 juta njaluk 1 miliar rakus di kowe anakmu ndak sampean jawab ya rakus bapak e ta rakus anak e rakus bapak mung biange rakus. Nah iya, makanya man aroda yang gurul walada kadida bal yang gurim. Jadi mestinya anak-anak pak sama ini 10.000 karena mungkin kurang pak 15.000 kayak kok pinter dong, nak 10.000 itu enak 15.000 alhamdulillah dong gue pinter tapi tetap rata turuti tapi aku seneng gue pinter jadi redaksinya ngomong. Fa'in nama yujah jidnasin nawa satu nawa yulal wanyin datri semuka anil alam minah sangka mungsa alam kafir ayat ini sih dikisi Allah rabutoh manusia wal jini lani rabutoh jin wal malaikat ilan Allah ya rabutoh malaikat wa'an ibadatihim Allah ya rabutoh ibadah manusia ibadah jin ibadah malaikat jadi Allah rabutoh sholatem rabutoh sujudmu tapi kita sing butuh sujud. Waladina tu ngake aman kang iman sapa ladina wa aminul lan lakoni sapa ladina sholihate ing grup ngamal amal saleh. Lan kafirun na yak dine bakal mlebur insu. Anhum saking alladina amanu sayati meng ele-elee alladina amanu. Mulane wong ora usah sok saleh teman-teman. Angger kowe iman mek ngamal saleh otomatis Allah mlebur salam. Paham? Allah mlebur napa? Ora usah maksa ora salah blas gak mungkin kowe ra nabi. Penting angger kowe iman amal saleh mesti salam dilep. Mesti lho dawuh pengiran apa lahum kafirun anhum sayyati bi amali sholihat kelawan nglakoni kira-kira amal saleh wala rajian nang ngene bakal males ing sunuh wong akeh ahsana ahsana lati ing bagus-bagus e perkara bi makna husna dadi ahsana lati bi makna apa husnal lati maksud yuti mulai dhisik ngono terus maksud yuti kok kuatir nak ahsana dimaknani paling apik terus eleke piye paling apik dibanding apa? Mana nih apik? Apik ora kudu paling apik. Mugo nek paling apik ora mung milih apa. Nah, luwe apik dibanding liyane ora ana sing luwe apik timbang swarga. Swarga kok dibanding banding. Mulane dhekne mau maknani ahsana afal tafdil mesti maknani napa? Husna. Tasbu tena sapi ahsana iku binas il khafid kelawan dua huruf sing ngejerno. Rupane albai iku napa? Berarti walanat zianahum bi ahsanil ladhi napa? Bi ahsanil ladzi terus baik dibuang nasab keterkib nazak napa khafid Allah dirupane perkara kanu kang ana sapa ladzi nek ya amalu nang lakoni sapa ngake terus niki kula ijazah iki masalah sujud kula niku cita-cita terbesar kula teng dunya niku kepengin sing seneng kula niku nomor 1 nek mati napa mari kita pas salat subuh syukuri wae sujud zuhur ge mergi kanjeng Nabi nate tanglet can dalem dan dalam niku ngitmai Nabi itu pun tahunan terakhir badi boyong Nabi takok jom kue jalo aku mau tak turuti ya Rasulullah hatta tu'tini al ajal saya kasih tempo, saya akan minta apa tak pikirin ya Rasulullah dake sohabat ya. Bareng dipikir nih ngomong telung dino terus pikirannya Rasulullah ya misalnya gue jalo duit, gue wedus tak untung jepulih orang, balik-malik mun lo pikir ya Rasulullah, kue jawab apa ya kula nyuwun ngancani jenengan teng swarga. Weh, sandalem ora jaluk wedhus ta jaluk ilmu manfaat jaluke kancane jenengan.
Nabi cek curiga, cek takok. Iku kowe iso dhewe tak diwarai wong jare Nabi ya lucu takok. Kowe iso dhewe tak. Mboten Nabi iso piyambak. Kulo angen-angen donya niku fani, donya bakal rusak. Nek kulo njaluk materi ya mesti entek. Lah kulo ngerti nek dungane jenengan mandi, mlane kulo nyuwun setunggal ngene iku ngancani jenengan teng swarga. Njaluk sitok tapi langsung gak tanggung-tanggung ngancani jenengan. Niku as'alu kamu rafaqata kafil jannah. Kulo nyuwun ngancani jenengan teng swarga. Tapi apa jawabnya Rasulullah? Na'am kan. Ya, tak turuti. Tapi fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Aku tulung kowe nak sujud sing akeh. Fa'inni ala nafsika bikasrotis. Kamu melawan diri kamu harus memperbanyak napa? Lha kulo suwon jenengan sing syukur. Ki salat ora usah akeh-akeh, sementing nikmati pengiran. Ojo kok akeh tapi ra nikmati pengiran. Wis sekali sujud wis kudu yakin wasjud waqtarin. Wasjud kowe anggere sujud kudu yakin eno yakin nek pas iku kowe paling parek pangeran wasjud waqtarin lan ngrasa parek sira. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi aqrabu ma yakunul abdu wa huwa sajid. Parek-parek kawula berposisi hubungane be Allah, ngene ku nek pas napa? Pas. Mulane kula suwun nek sujud ku nikmati. Kadang kula nanti keterusan oleh nikmati sujud. Misalnya sholat duhur, rasa enak sujud nganti ngasar. Kula eling sujud ngasar nganti maghrib. Mulane kula jarang sholat ba'diyah, tapi aja tiru. Mergo kula niku rasane sujud iku jek. Mulane mboten kula gawe-gawe eling tenan. Bukti malih nak sujud. Kula niku sholat paling seneng ya sholat dalu. Bukti malih nak sujud hebat ku ngeten. Ketika jimben ana dajjal, wis kenal dajjal ya. Dajjal itu keriting, rambutnya, terus nolong. Meripatnya apa? Gak bijak ya Dajjal? Apa bijak? Bijak ya? Bijak sih tau apa? Tunggal aja yang sudah. Terus berdua itu sana apa? Kafar apa kafir? Mus? Mus yang ngajarin orang-orang betul. Gak kafar apa kafir? Kafar orang kafir, orang kafir orang alih. Ya? Kafar. Kafir, tapi masalahnya itu kafir. Nah, itu sumben gambarannya Nabi Batin sampaian ben syukur. Gambarannya Rasulullah itu ketika Dajjal menguasai bumi, niku wong mukmin itu mau dungo sitok. Ya Allah beri saya kesempatan satu sujud saja. Wa hatta takuna as-sajdatul wahidatu khairan minat dunia wa ma fiha. So ben wong nek dijajah Dajjal, iku nikmat tertinggi adalah sujud. Mane kulo suwon sampe nek mati sujud. Wis sah salat ora usah akeh, sementing nek mati. Aja sampe salat mbak ke problem. Ya misalnya biasa kok dia loro wae, bak dia ya loro wae aja koyo wong berlebihan kok dia apa-apa. Bak dia apa-apa, tapi gak dijiwai blas mau formalitas. So lihat kecuali sampean yo papat dijiwai yo tak ajuni jempol. Papat mau digebet. Mau butuh jumlahnya nopo, apa dia kok teraweh nanti pulau yang rano nasi pe teraweh dia nanti dia mau nasi kita menit, ibu malah kata oleh biji biji, si tukang biji rukuk lu sujud, tu biji sujud tu rukuk, jadi malaikat kata oleh sujud cuma lu wangi wes ngatek, cuma wes ngatek wangi wes, Abdul Hasan sendiri gak ada makalah saya masalahnya. Uang nak solatnya atau ibadahnya penculot-penculotan itu tidak bakal disebabkan di pengiran dungani mereka malaikat yang tukang nyatet itu tidak kau bermantik jadi Bapak Tuhan, ini yang ketika orang aku Abdul Hasan apa? Asyadini misalnya ngerti, ada uang dungu Gusti kulon-kulon ingin jadi uang suge saja ini malaikat yang nulis ingin jadi uang suge terus sing dermawan Gusti itu tulisnya sing dermawan sing Husnul Khatimah malaikat itu tidak kau berperkara ini memang ngomong mulane dari 15 tadi wa ayy waqfatin taqifu kowe ku mandek ning ndi nganti malaikat ku terus mandeke ku ning ndi kok men ngomong ya akhirnya kan ngel-ngel wong akeh to ngoten niku ora usah ngono kowe nak sujud wis dinikmati matur nuwun Gusti kula jenengan paringi napa sujud carane gampang ngeten kowe mara kuburan aja biduan biduan kuburane ya wong akeh sing seru ngono golek kuburan. Jadi Imam Ghazali, kita tak warai caranya nikmati sujud. Kue mau kuburan, yang kon yang kapan-kapan mau kuburan.
Tapi ya mau resikonya nak alim darani jadab, nak ora darani apa? Gedeng. Terus mendingin pidato gitu kuburan ini dari Imam Ghazali. Orang sebanyak ini keinginan tertinggi itu apa? Adalah ingin hidup lagi, kemudian diberi kesempatan sujud. Agak resep. Ini dari Imam Ghazali. Kalau nanti alim ngeten ini termasuk baru ke kitab Isya. Kalau sinau kitab Isya itu khatam, harfan-harfan. Buatan ngaji kilatan kayak Mustafa, wapur, mau ngaji, mau arut. Mau urun selalu, soalnya alim. Barang guru ini menimukum, kial menewan saat amin. Itu ngeramain itu. Tapi ya apa, mau cek selawat ya apa. Tapi di sini ya sidi omong ngeramain itu. Kadang setengah ngantung, selamat soalnya alim. Padahal rapati paham. Kalau nak mau cek selawat nangis tenang, kok aku yang ngeramain itu. Bon. Jadi Imam Ghazali, kita nak kangelan syukur perkororan di duit atau kangelan syukur neng dunia problem wakai, kita mau kuburan. Uang nak mati, aku mau dungani di pengiran sito. Jadi aku kepengen diurip nom, kepengen diurip. Akhirnya aku sadar, ya Allah, tiang sak menten katai, cita-citanya mau setunggal kepengen jenengan urip nomali, terus di kesempatan sujud. Ya Rabbi matur nuwun ya Allah wa ana fi hadhil hayat kula sakniki ijek matur nuwun Gusti terus dia mulai sujud tapi aja sujud ning kuburan kok dianggap mulai kesugihan paham ya dadi sabar ya wis maca bronto mulai sik mergo kira sujud ning kuburan dianggap mek sugihan wong ora sujud ning patok iku ya masalah kan mulai sik terus sujud di sujud maknanya sholat, sujud langsung takbir sujud, ngedarannya sujud tilawah malah kemalaikat itu ahli fikih, ini tilawah apa sujud syukur malah perkara kan yes. Mereka tapi aku ngerasa anak tenang aku sering ngeri si isu melaku-laku sampai anakku lomil anu di luar kuburan ya biasa mau di luar kuburan dia nangis terus mulai sholat duha. Jadi duha kulo ini rakyat duhane sampean jalur duit ini buat sebenarnya kulo ngelampang-lampang karena anak kulo pun sekolah SMP terus kulo melaku-laku pak datang pasar dulu dunia belajar no anak kulo sing alit itu tuku jajan baca ini kuburan jadi kulo fit dunia hasana anak jajan wafil akhirat hasana mulai umur kuburan sih hanya nggak tahu lama ya mau nggak tahu tak kok kusuar gua ada tapi mereka pasar di kuburan sirine apa kus mungkin raro rasanya jadi lama mau kok tak kok mereka pasar itu anggap bedunya, kuburan itu. Tapi ya orang terusin ya kadang-kadang. Tapi kan saya waras aku giling. Pasar itu gak ada anak, jajan, kuburan itu gak ada akhir. Terus kira-kira kuburan itu cara mikir, kuno, ya Allah orang sebanyak itu cita-citanya hanya satu. Ingin dikasih hidup lagi. Kemudian bisa lah saya ini gue di kesempatan. Mulai semuju dukar ngerokat itu kesuan kemari bosan. Paham ya? Ya wis ngono. Matur nuwun Gusti kula jenengan takdir suci. Syukur-syukur kowe kaya Imam Ali Zainal Abidin. Matur nuwun balene nganti kasil salat ping. Tapi kowe kan ra mungkin iku putune Nabi kira putune Nabi. Lan kok tak kok jenengan nate ke salat sura gak. Ngono putune Nabi ben sempurna, tapi ra putune ndak engke sempurna. Tapi ada yang 300. Kula nate jajal alamin ku 100. Tapi baleninnya bu iso ora, tapi kula nate jajal. Ya pokoknya tahu lah, lumayan lah. Sama nih tau? Ya setiap dijajal tapi ngono caranya ngono kayak pelak sih. Gak saya tadi jenazah. Sebenarnya niatnya tuh hanya 2 rakaat. Bareng 2 rakaat, matur nuwun Gusti jenengan takdir kulo sholat. Niki kulo syukuri malih kulo sholat. Syukron lah kali hati ini emak. Kulo syukur nikmat jenengan mari ini kulo sujud sholat. Bareng pembido berarti yang bilang papat. Sewu rakaat, jadi sewu rakaat berarti 500 paket nggih. 500 to? 500. 500 ora salame ping pindho. Oh. Yo 500 paket kan. 500 salam, salame kan kanan kiri. Iya kan lah yo. Sing bener loh. 500 paket. Wo paket koyo. Koyo pulsa wae paket himat macam-macam. Enggak ane jelas niku beliau nambahi sholat itu orang krono kepengen jumlah sholat kata ibu saking syukur ini pengira. Jadi akhirnya kan semua itu dengan keasikan sing luar. Lo nanti jajal ya. Buatan yang jajal lah sini. Ini kebetulan masih ling pengiran tenanan terus sholat.
Barang baca salam lu kepengen malih. Suwi-suwi kok kada. Tapi kalau ya tak akali kok ke Jawa, rakaat kedua ya permanen kulhu karena itu. Aku ibu menerima imam masjid, cek pinter deh guys ragam. Jadi rakaat ula itu gaya nganggo surat gonta ganti. Angger kedua kok permanen kulhu. Iku sanate kondi betul. Orang no sanate, sanate ya efisien wong. Mereka apa? Cepet. Dileng-eleng ya. Kanjeng Nabi piyambak sing ahsan utawi akramul khalqi indallah niku ngijazahi tiyang nek kepen para Kanjeng Nabi fil jannah nggih faini ala nafsika dikasrotis sujud. Allah piyambak di antara surat pertama turun nggih ditutup kalian wasjud waktu. Lan kula suwun sujud ku sing tenanan nggih kula suwun sangat. Ya tenanan fikih, ya tenanan fikih artinya kula suwun sampean saiki kan islame wis suwi nggih nek sujud nggih betek anggota itu, ya kula tetep fatwa nggih nak sujud ya betek anggota napa itu ibadah tangan kali, dengkul kali, gelamaan napa tapi kowe ra sadarane nek ora ngono ora mergo iku kaitane iku ngukumi wong liya tapi nek sampean piyambak tak wajibno nak salat iku nak sujud fikih sing bener bakdo fikih bener perasaan sing bener jadi ku carane uang sak dunia sing wis mati ku arep-arep di tangen no mau kepengen lah saya iki kue tiga kesempatan walam kosin subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyi wa ibdada kalimati subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyi wa ibdada kalimati Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa ibdada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa ibdada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa ibdada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa ibdada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa ibdada kalimati.